Ya, come on guys. Yo,
bersama The Melodies Gitar Indonesia Gilang. Ayo melodi nih masuk. Kayak ngopo? Vivi jatahe mancing ning pinggir kali Mbak Vivi. Nggih. Kula kangen Mantap anakku anak lanang. Mugi anjenipun kitan hingga sehat larat kados wingi. Amin. Amin. Yo. Yo. Ya. Pak De. Pagundange anak lanang. Pagundange anak lanang. Jadi gede pintar sekolah. Jadi gede itu nyambut gawe ya. Aduh, saya terkesima lihat Pak De. Apa? Aduh. Iya tayo. Anakku lanang saben dino. Takut dari mana datangnya sayang. Dari mana turun ke kali, dari mana datangnya cinta. Dari batang turun ke hati. Ketan baling ulon apa sajane kelakon prapatan tunggul garut tedek tak pegangan tak surut yo Ya mau aku ning ngono kuwi. ayo yo ayo Mon sigarane elu bangun rumah tanggane. lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang aku rong duwe Dik. Anak wedok aku wis duwe yo Lah jaluke apa? ae Ya Mas, barang disapene. Ae terang orang hampir katok ireng tapi yo ireng. ya apa Sandra cicitku kacamata
jodoh yuk. Ya ya ya. Aduh. Tan bali kula. Apa Jane kelakon. Yuk. Ya ya ya. Iso berarti. Iso to yo. Iso berarti yo. Peter, bentengan ya. Asik lo. Paling enak. Madang awak. Yen kowe takon aku Dik, Iya Mas. paling penak mangan lawuh uyah. Oh ya. Paling penak nikah etok sapa. Yen kowe takon aku Dik, paling penak nikah itu lurah Mbak, sawe opo? Oh ya. Entuk lorang aja disiasian. Apa aja masa oya oya. Yen salah setitik aja dikablah ya mangko awake gerah. Ya ya ya. Oe, ya ya ya, ya ya ya, oe, ya ya ya. Paling enak mangan lawuh Yen kowe takon aku Dik, paling enak mangan lawuh pete yo. pete. Paling penak nikah etok sapa. Yen kowe takon aku Dik, paling penak rabi to partai. Yo, Udah partai, Ki? yo. Yen entuk mangerti aja diejek-ejek. Mergane apa kuwi duitku sapete. Yen salah setitik aja diejek-ejek mundak kok dadi kere. Rawan apa rondo? Padha wae sing penak kematine. Oh iya. Jaga apa duduk? Padha wae sing penting atine. Ya ya ya, oe. Ya ya ya. Ya ya ya, oe. Ya ya ya. Paling Dirampunge. enak madang lawuh Sing takon aku Dik, paling penak lawak karo bawang Dik. oh bawang. Karo bawang ya. Paling penak nikah etok sapa. Yen kowe takon aku Dik, paling penak rabi tuh bayar Dik. Oh bayan. Bayan ya. Yen entuk bayan aja tikung-tikung. Salah apa? Yen salah setitik aja sia-sia mundak atine lara. Joro Rawan apa rondo? sing penting kematine Dik. Ya betul betul betul. Jaga apa duduk? Sing penting atine ae. Iya. Nggih, matur suwun Pak nggih. Nggih, Pak De, Sami. sampun. Saking Seragen nggih Pak De nggih. Seragene pundi Pak De? Pak De. Asik. Monggo Pak Depar, Pak Depar. Gen rame kok. Pak Depar, Pak Pak Depar. Depar. Ayo sini Pak Depar, ayo Pak Depar. Dea apa pilih Rizka apa pilih Ayo. Vivi yo? Apa telu-telune? So. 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 Umpama sliramu segan malade. Ayo aku kembali dan sari. Keluarga besar dari Seragen mana monggo Wonogiri
nalikan Oh. ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lagae lintake mlaku yo. Ayo Mas. Dadi gaya kene yo. Monggo. Iki kok besar saking Wonogiri, Bapak kula aturi Majeng. Ibu digawe kok, ngene Ibu. Sragen Wonogiri Madiun lan sedaya kemawon nangga Monggo Pak Kudar Mas. Kula aturi nyaket mriki kok. Monggo digayake. Wong Sragen dhewe ayo piye ayo. Iki kaya ngopo ayo. Monggo Pak diri monggo kula aturi ngajeng mriki. hati-hati selawase tungsor tak iya dok remat aja dina cong Apa kuwi? nalikan hendau Coba bilang, Mas Asep mainkan gitu. Enggak mau. Asep! Jas! Pak De, rencangi mriki monggo Pak De.
jiwa kula ranyaran ditinggal lunga awan-awan lonjong pasar piae prawan rondo kanggoku ora patek banting neng sarang mas tuku gelang nopo anteng-anteng aja sumalah nadyan rondo dijamin ampli asa Terima kasih. Ini lagu ayahnya kok dia. Yo ya. Prigel Ayu Anjar Gea lan di Prigel Ayu Anjariska. Samdora. Bae. Ahe. Ahe. Oh. ning endi kon pat abote kepengin ketemu nadyan rani menuruti karep bareng saiki ketemu ninggalake aku kaya sinandatiku laku metis melesi pikiku yen pancen ora tresno kaya kondo sing kesojo aja aku ora bakal kaya ngene lakonku biyen apa dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe kelo ati salawase galau
khianatku tak parani mung nuruti bareng saiki ketemu tapi lunga ninggalake aku kaya sinden dakiku loto metis nelesi pipiku yen pancene kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal aku kepekal hati salawase Imbang ana katresnanku. Saben dina
Oke, terima kasih. Kelegut, kelegut. Yo! Ayo! Lir-ilir tandur remas sumilir tak ijo royo-royo tak sengkot temanten anyar bocah angon cah angon Bimbing kowe lonyo-lonyo penetro. tiro tutiro kumit bedang pinggir temono jemetono kanggo masak mengko sore. Pak De sing ngersake. Lho, nang pundi mau Pak De? Tasemu kerumiyin. Lir-ilir tandure masumilir tak ijo royo-royo tak sengkot temanten anyar cah angon penek bimbing kupi lunyu-lunyu penetro kanggo masak kanggo sore. Tututiro kumit
bener kula turun ngancani Karasan mas alias kebetulan Rajane ngakarata kabotan Yen buron mas enggal krekani tekan omah Ati
Sujeman, monggo Mbak Rizka. Permintaan saking Pak Heriono. Pak Saryono monggo. Bunda. Jempol mawon mboten napa-napa. Asik yo. Ini tadi lagu terbikin buat panitia semuanya. Panitia semuanya. Urip pono kutha gedhe.